wayangmu, wayangku, wayang kita semua, senimu, seniku, budaya Indonesia. Kowe ngono. Kenapa? Inilah kamus hidup, gambaran kehidupan. Seperti kita berdiri di depan cermin kaca. Kisahnya ada di sepanjang hidup manusia. Tak akan pernah lekang walau dimakan zaman. Bukan hanya di sini gaung wayang menggema, di belahan bumi sana orang mengaguminya. Warisan berharga melebihi emas permata dari Indonesia. Wayang untuk dunia. Kak nganggo itu barang. Nah, biasane nek bapak iki remenane anggere Petruk metu jedul terus nembang irim-irim laras wangi. Wah, jan mathuk iki. Arek ngelasikan ta terus leh arep pamer apa. Ya, yes klasikan bae. Engko irim-irim laras wangi ditibake Marawuda, Sarayuda. Nah ya. Irim-irim laras wangi. Lungeng kadung. Ngono kae. Isi apa terus lho. Akademi Serandaan yang ora apal. Lho, kowe iki ya santri kono. Ning ora katam. Ha iya. Ora apa-apa. Lah iya ora apa-apa ning sing penting paling ora ki tau dikudang karo bapak. Ha iya. Ngono. Ayo. Ayo tak ngrungokke kaya ngapa? Irim-irim laras wangi. Lungeng kadung. Iya. Rumambat wit krambil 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 kading ana manuk podang nucuki wa piye ta iki gambangmu iki seru ya Mbah baleni lungeng kadung rumambat wit krambil kading ana manuk podang nucuki wa ing kemundung nucuki wa ing kemundung jroning gedhong ana endang angron cekembang Sri Gading angron cekembang Sri Gading Kyai Dudong umbah kadung kepleset ke cemplung ke dung yang biong nyawa anakmu biong gunalagane lemene gunalagane latih Petruk nganti melet-melet iya lah iya ya lumrah nek sindane ora apal Bang Joko. Wah, wis kuno banget kuwi umpama kuwi barang wis rusak kok. Ayo. Wah, jan iki mau sik jenenge Gending Kutut Manggung iki pancen ya. Nekat wae kok kena Sarayuda kok isa-isane. Maksudku ki engko bar iki aku arep ngutut manggung. Macam-macam aja lo. Gue aja belum. Situ mau ngutut manggung gua idoni kadasen lo ya. Ya malah dong. Aku pokoknya iki bengi iki aku arep njaluk Simon. Sinom. Sinom.
sinom nuladolaan. Oh, kae. Kok aku arep nyamek-nyamekan bae. Ya. Sinom Parijoto, ya. Sing arep mbok suwuni bantuan sapa? Ayo, aku tak njaluk bantuane. Saya kowe ra macem-macem kok anggere ngisruh jatahku. Ora kon tak dilat kowe. Eleh. Ora mung lambene wong sing ora kelakon. Wong 3 4 wae entuk kok loro ra entuk kowe sing larang sapa? Mangsamu. Mane wae Bagong dilawan. Mangsamu. Gayamu weh kementhus nek meneng jaba e. Watak watu kowe mulih tekan omah dipethentengi bojomu karo lawang kowe mlebu mlipir kok gayamu ora. Aku kan yang menjaga keharmonisan rumah tangga reng. Dadi aku ku ora seneng rame karo wong wedok ngono lho. Aku kan laki-laki bertanggung jawab yo ora seneng rame karo wong wedok ngono. Diapurmu kae ember ngono. Ember ngomprok ndasmu kuwi apa piye? Emosi. Emosi wae aku mbok nggon wirang-wirang aja tak buka nang kene. Aku isin aku. Ayo ora apa-apa wong nyatane kowe yo. Antenan aku grepes rambute durembyak ngono kae. Metenten ning ngar lawang yakin angkring ngono kuwi jaratan mbok. Sapa kok? Ora usah melu-melu kowe terus Pak Kayang. Ngono malah. Ayo karang yo kuwi oleh-olehane lho lha mundugal dek enom iki karmane ning kono kuwi. Aku ora ngrumangsani kena karma. Tak nggo santai. Lah iya wong kowe mudasare cah ndablek. Urip ora nggo ndablek. Urip kudu nggo ndablek, ora nggo ndablek stres edan. Ngono stres ngono to getih munggah, setruk. Wah wis. Urip kudu nggo seneng, nggo golek hiburan. Ngono. Ngono kuwi aku anggere karo kanca-kancaku wis pokoke happy. Mesti anggere kowe dolanmu karo menungso kae. Loh, aku ki tenan reng, pokoke prinsip ki pokoke aku wong urip kudu seneng sedekah ngono. Ah wong sedekah ki dalane werna-werna. Lah iya. Ya ngono dadi sapa-sapa tak sedekahi. Iya. Mulane lagu raga kantong wehna umong raga kantong wehna umong ngono kae. Termasuk nyawer kuwi raga kantong kae ngono. Kuwi kategorine lho sedekah no. Mbok ora goblok-goblok to, Tru. Wong sing penting anggere ngraga kantong ana duite kake wong jenenge sedekah. Yo bedane karo nyawer apa kuwi? Ora usah takon bedane to. Sing penting anggere nek dhuwit wong, sedekah. Oh iya. Ya wis ndakne kedawa-dawa karo Bagong ora. Aja tok ayele, aku nek tok ayele engko anggere aku wis untukku geget, mripatku abang, ngamuk. Ora. Apa? Ayan. Karo cangkeme yoga-yoga kuwi, ya melu muni. Nah, iki jane menggambarkan kehidupan lho, Tru. Lho, kok iso ngono, Gong? Lho, kowe ora ngerti filsafate gamelan. Gamelan iki kabeh mawa pitutur, mawa tegas ora meh do waton-watonan. Mulane nek nutuk gamelan kuwi nganggo aturan. Oh, sik iki Bagong metu petake nek ngene. Rungokke aku nek ngene iki. Iki aku dudu Bagong yang seutuhnya. Ngono. Sab dekulmu atos ngono. Dadi gamelan ki arep beda-beda, ngono ana saron ana kenong,
ana kempul, ana slentem, sitelan sak panunggalane kuwi bentuke beda-beda, suarane beda-beda. Paham? Nggih, Pak Guru. Nah, kuwi Njuk piye? aya ngono kuwi. Nah, kuwi kaya dene uripe menungsa ngono, Tru. Arep gamelan kuwi bentuke beda-beda, unine beda-beda, nek dituthuk bareng dadi sinom parijata, harmoni penak dirungokke. Paham? Heeh. Kuwi padha menungsa-menungsa ki beda suku, beda ras, beda agama, pokoke anggere harmoni menak. Nah, ya. Oh. Kuwi pitutur sing kudu mbok gatekke ning gamelan. Dadi ora mung waton-watonan. Saron ki artine tan suruna. Basa Arabe kono. Wih. Wih, elok Bagong. Elok macae mangsamu. Tan suruna sing artine pertolongan, ngono. Mula ke sore mau sarone tak kon muni terus ben do sing nyaron ben do entuk pitulungan. Mergo uripe do keserakat. Iya. Ya maksudnya ben kabeh ki entuk pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala, ngono sing dadi yoga ya ben sedo laris-larisne miyaga dadi dalang ya ben sedo iso apa sempulur rejekine sindene ya do ngono laris-laris ngono lho. Ngono. Iki wayangan iki donga ora melado mendem sak geleme dhewe ndase atos ora. Ha iya. Kuwi wayang kuwi ana tegese Antasena. Saka tembung iki antasalam. Lho. Slamet artine. Weh. Ono Antasena mula simbole sore mau penyerahan wayang Antasena karo Wisanggeni. Lah nek Wisanggeni saka tembung wasi'ah. Wasi'ah kalau nggon ayat kursi ka lho. Kuwi artine wicaksana, ngono. Dadi bengi iki ajaban ujube supaya iso slamet kanthi wicaksana. Ambak ameng aku kowe gemagang. Apa sapa jenengmu? Nyuk, nyuk raimu watak kowe. Gareng, ngono kuwi ana artine. Semar. Artine semir. Wah, kandhake bapak lho Kang. Semar kuwi artine samra, tegese dikir. Lho iki ininya dipakai dong. Ngono, tegese dikir. Nala ganeng, kuwi artine nala khair. Ngono. Arep bentuke teng pecotot kaya ngene iki ning nala khair kuwi hati yang baik. Ya. Terima kasih. Iya. Nala khair, hati yang baik. Petro. Mepe. Oh, aku sarwa. Watak kowe ora. Ora, salah. Petro ki artine fitrah. Ngono. Manusia harus kembali pada fitrahnya, ngono kae lho. Oh, iya. Kowe ngono. Bagong, wah iki Bagong. Bagong iki saka tembunge balago. Oh, balago kuwi artinya adalah bahasa rasa. Iki yang paling keren dhewe aku bahasa rasa ngono lho. Iya. Ngono. Kuwi kono kuwi wayang kuwi tuntunan, tontonan, tatanan ora mung ngawur-awuran ngono. Kuwi do digatekke kowe nek arep do ora kepengin sesat uripmu. Ngono wayang ki kaya dene kamus hidup. Mula aku tau gawe rap anu wayangmu wayangku. Ngono wayangmu wayangku, wayang kita semua. Senimu seniku, budaya Indonesia. Kowe ngono. Kenapa? Inilah kamus hidup, gambaran kehidupan. Seperti kita berdiri di depan cermin kaca. Kisahnya ada di sepanjang hidup manusia. Tak akan pernah lekang walau dimakan zaman. Bukan hanya di sini kaum wayang menggema, di belahan bumi sana orang mengaguminya. Warisan berharga melebihi emas permata dari Indonesia. Wayang untuk dunia. Kak nganggo itu barang. Kok ngandung idoni barang kok.
Aku sengi tok ngerep ora tok gatekke mah tok tinggal micek kaya idone sisan kowe. Ngono kok jare balago, balago bahasa rasa denggele atos ora. Ayo gek kowe gek karo nembang apa wis meh jam 4. Ah, rasa korupsi waktu kowe. Ya. Aku tak njalik sapa yo. Aku nganu wae. Yulia wae, aku ngefan aku karo Yulia. Nane. Kowe wae lagi awake ra kepenak lho, njajal nek awake fit ngono wah mesti wae ngeri nah. Ayo. Jan bocah kok kaya ngono. Kowe mau sambat karo aku, Pak, awak kula niku panas. Aku ya mbok ngeyup, aku ya ngono. Awak panas kok kon ngeyup kowe iki ora. Ngeyup papayungan aku ya ngono. Padahal iki gedang goreng didamoni. Rasane niku nek songo ngoten niku ya wis ora wangun. Ayo sangake dhisik ora apa-apa, mengko kek njuk di. Niki kok secara blocking kok beda kalih padatan, Pak. Niki ndara kepareng lenggah teng wingking panjenengan. Niki kula kalih Bagong kalih Gareng pun rampung oleh sami gegojekan. Iya to Le. Pancene iki sing bakal duwe gawe kuwi dudu kok bendaramu nanging miturut ujar wangsit sing tak tampa aku kuwi kok ngimpi Karang Kadempel kuwi kaya ketaman banjir bandang. Banjure sakwise kuwi lah kok rasa pangrasaku ki ora penak to Le. Iki arep eneng apa Karang Kadempel? Aku ya ora ngerti ning rasa pangrasaku iki sarwa ora kepenak, lungguh ya ora jenak, mangan ya ora enak. Mula iki mau nalikane aku matur karo ndaramu Janaka, durung nganti rampung kowe kabeh padha pating jredul kaya ngene to Le. Ya meng aku weling karo kowe kabeh. Mbok menawa iki mengko ana apa-apa ning Karang Kadempel, kowe aja nganti lali, welinge bapakmu. Umpama ning Karang Kadempel iki mengko ana kedadean apa-apa, kowe mlayu wae ning gone ndaramu Kresna ya to Le. Kowe mlayu wae ning Ndarawati matura karo ndaramu Kresna. Oh nggih, Pak. Nggih nek pancen iku welinge bapak, mungkin kula tak sing nindakake dawuhe bapak. Iya to Le. Tro, bapak ilang, Tro. Bapak ilang. Wis ta, menang. Bapak iki ora mungkin ilang semono gedene kok ilang. Petruk bapakmu ilang, Petruk. Mboten pun sabar. Truk, bapak piye, Truk? Ki mau kelingan dawuh bapak ora? Ora. Ngene dawuh bapak, Truk nek ana apa-apa kowe mlayu ning Ndarawati matura karo ndaramu Kresna. Paham? Ayo mangkane Ndara Kresna ya, Truk.